Cazzi sai. Ma te lo puoi dire, sarete poco. Poi na. Iya. Kon biturun ora kaji sapi iki. Ati-ati. Kok koyo iki arek kok kok. Pai lah. Endi sing kok apa to kota. Foto. Pas, pas cek. Cara, dua ping aja. Lu. Preset je lu ngopi. Lagi sudah. Gimana kurang lunas sih macam apa tuh? Eh, sepatu nyelang itu rusak dicek-cek. Lu kak. Soalnya socok. Ini sok. Sorku itu longlonto. Soalnya socok. Tak percaya? Lu, tonton lah. Aku mencolot tiga asli ini. Rodok ngempet tinggi. Nanti yang penting. Janjok sampe watu, keselak cok. Janjok keselak sol. Oh, kandani, lo. Oh, janjok ae mu asu. Oh, tonton nah, lo. Oh, tonton nah. Oh, kak. Tapi yo, elek iku. Percuma aku pikir tak pikir sepatu asli. Kau nak nandindi juk. Iki aku lele-lele sok toko masjid. Iki 5000 kan. Kok kayak iki lho 20000. Iki gara-gara iki. Ancuk, aku mau lapo, Yohan. Koplak. Ini kok nang besko periwariwi. Kan baca, kok pek ya lu yang baca. Lah iya. Owo lapar, sampe owo liman hamica. Lu lapo no, lu ala. Wah, cap riok, ya apa peno cap riok. Lo pancen kon gak teli. Oh, jajan duti. Oh, ngejak rame kon. Oh, tak carok kopingmu kon. Tentok dah, tentok dah. Hati-hati, senlemu tuh gak teli. Oh, jajan cidak kon, dimut kon ya. Baik. Rame-rame. Tenang, tenang, tenang. Sumpah demi Tuhan. Kon. Iku le tak kandani. Rungokno. Tak jukukno gambles nang silitku lho, Kon. Lho, tenan ta? Ho. Ho. Oh, gak. Aku iku gondok ngomong karo tembok. Karo mangani semut. Satu-satu. Oh, cak, cak, cak. Golek MS-mu, cak. Oleh nang isor lho MS-mu. Goleki konco. Dinteni nang isor. Mak kowe wis nang omah. Iya wis, tak mulai saja. Oke, jadi mau start kembali. Kan. Akhirnya iya, selak tutup loh. Apa sih? Parkir mobil yang jauh gue. Selak tutup. Iya loh, soal gue delon. Delon. Iki kok aku ingin kok gak mesin sepatu kuda. Delon aja loh, aku mesti kurang nih. Soalnya kan berdolan nih, kan gede nih biasa. Saya pun sepoyona yo, tak mau. Ngapun tadi kan gak ada, mau pilih, wonten lepeti, omongan, gak. Empat-empat, empat-empat. Mas, mas, gak iso dangan ini apa gelang buku ya mas? Nah, ngono, ya wes ya, wes.
Sak menoto aku arep mulele. Assalamualaikum.